sugeng enjing para permirsa, kados pundi kabar panjenengan dinten puniki. Sekilas pawarta bab dinten menika kagem panjenengan sedaya. Kalih kula Rizky Rukmadewi menika pawarta sajokonipun. Gromon nelasaken sekawan griya wonten ing margi Abdul Karim Kelurahan Kasimporang Kabupaten Bulukumba rikala dinten Sabtu siang tanggal 11 wulan kalih taun 2023. Groma cepat sangat murupipun amargi griyanipun kadamel saking sela lan kajeng balok. Kiranipun groma menika saking salah satunggalipun warung makan ingkang salajengipun kanthi cepet merambit wonten ing tigang griya ingkang wonten sisihipun. Kinten-kinten sawetawis kedadean groma utawa geni menika saking sambungan cendak arus listrik. Wonten pitu cacahipun mobil pemadam pembakaran utawa pati geni ingkang dipun yayasaken wonten ing papan panggenan kadadean supaya geni boten saged merambat wonten ing griya sanesipun. Nanging petugas sempat kawratan nerobos papan panggenan kobongan amargi kathah kumpulan keluarga wonten ing mriku. Boten wonten korban jiwa saking kedadian punika. Kerugianipun kinten-kinten ngantos dumugi 100 juta rupiah. Mekaten pawarta dinten menika kula Rizky Rukmadewi ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.